Kepel-kepel ya, marga luhur. Ya. Senyum Dut. Kelingan dek semono iki lho. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Oh, mriko. Ayo. Banyuripan kelingane iki ya niki. Ha, Pak? Kalau yo. Kali yo. Wah, ki dulen iki kok. Oh ya. Cadetan sajroning ati. Jangan luntur saya marak ati. Ala ku kowe dadi karma. Ngene iki ya anggo leren barang iki lho ngombe sik.
Alah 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 alah. Alah ya Allah, mboten sah roko-roko pampun. Wong gatel kok iki. Lek kepas kok ora. Cedetan sakjroning ati. Iya. Datan luntur. Saya marah ati. Aku kowe alah dadi karepmu. Enak sing kebablasan turu bareng ya apa? Mergo leren ning gubuk asmara. Liren iki mboten liren Pak, tanjuke napa menika mengkel mleh. Mumpung ngadeg. Nggih, mumpung sisa Mboten ndodok lho iki mengke. Apa tanjuke? Jeneng apa mleh? Wis tekan gubuk iki pokoke panjang. Nggih ta? Cedetan sakjroning ati. Iya, Mas. Datan luntur saya merak. Permintaan dari Ibu Yuliastuti. Wasik Soul. Berkat nada Indonesia Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sakotange saikine lako ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ngabari apa lali kowe karo aku iki nadyan regane tempewu kuwi wujud katresnanku jane kowe melu aku lakon ayu apa kurang larang rasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kota.
Kesel ketok iki. Monggo yang mulia sampeyan mulai bersama. Wasik coy. Terus kelingan rama gemuyune terus nolan kasih sayange karep atiku pengen dadi bojone. Yen aku ora kelakon melu duweni jamu alas kulite ijo sing ketiga kasuwes duwe bojo ada gula ada semun Introne manut kowe. Aja kok ngombe sih men bener malah. Monggo Pak Gatot. Alah penggemar lama Bude. Ya Allah, ya Allah.
adikku. Yang tak sawah tambah ayune. Hey, Aku naksir kowe, apa kowe wis ana sing duwe. Wis ana rong minggu wis nang minggu. tak simpen ana jero dodokku. Rini pancen ayu, kembang desa asli Wonogiri. Rini pancen ayu, sumpah mati aku tresno sliramu. Sumi pancen ayu, Pancen ayu. kembang desa asli Ini lho Pakde, kursine rusak lho. Rini pancen ayu, Pancen ayu. sumpah mati wani ketipan palu. Apa mas kowe pancen desa, hatiku iki isih ragu-ragu. Yen pancene tresno, cepet lamaran marang wong tuaku. Ayo Pakde. Ya, tak rene lho. Asik bagus banget. Kowe pancen ayu, Pancen ayu. yen kowe guyu jenenge atiku. Nyenengke atiku. Rambine sigar jambe, Biar jembe. yen tak sawah tambah ayune. Aku naksir kowe, Naksir aku. wis ana sing duwe. Mbak boleh joget lho, jangan ditahan lho Mbak. Asik kan? Pancen ayu, kembang desa biyen nang Wonogiri. Adol tape mas. Sumi pancen ayu, Pancen ayu. sumpah mati aku tresno sliramu. Rini gawe kapok, kembang desa asli saka Klampok. Teko Klampok tenan lho mas. Sumi pancen ayu, Pancen ayu monggo bae. Aye, apa mas kowe pancen tresno, hatiku iki isih ragu-ragu. Yen pancene tresno, cepet lamaran Pakde marang wong tuaku. Pancene tresno, cepet lamaran marang Pakde matur suwun. Berkat nada seneng koyong Budhe karsa kabeksan monggo sriwune. Pae sawake didol wae. Pae go nyawer diduweni. Pae sawake didol wae. Budhe monggo. Aku seneng Pakde, berdiri boleh. Dia tombol asam urat lho Pakde. Monggo Pakde, budhe kabeksan
dikoni Budhe. Oke. Ya, sapa ngerti wong ngadang embun kok kabeh iki kok ya. Siap. Nek Pak De genah wis metu kok. Ya nek sapa ngerti. Ono urung. Yo. Tase lek ngekepe ngantek suwi set. Ya monggo-monggo Bu nggih, kodoke mboten enten nggih. Monggo. Bakso Bu senes kodok Bu. Katresnane Wiramaya tinampi dening Rara Sriuning senadyan bekasane prapteng lena alapun Ayo Budhe, Pak De. Sugete Loh, pasukan biru ya lo. Biru ini minta lagu apa? Ayo, ayo apa? Parang ora ya mangewuran ora apa-apa Mas kono ki. Apa ayo? Sing ruwang sing gayeng. Pokoke sing kompak, pokoke njaluke apa insyaallah. Apa, Bu? Apa? Ayo. Sing lagu anyar zaman saiki. Lintang Asmara, oke nggih, siap Lintang Asmara nanti kita putar. Urut ke ya Mas. Urut nggih, entek sik Bu. Katresnane Wiramaya ning Rara Sriuning asenadyan wakasanira prapteng lena alabuh negari. Lunas nggih Pak Wong ayu tresnamu kinarya tamba Asik coy. Asyik-asyik. susah jroning batinku Wong bagus antep narasa atiku tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngaruh
nada. Oke. Luar biasa sekali. Ini Ini ibu-ibu. serius kita di sini banget. Yang minta siapa sih, Mas? Yang minta barisan ibu-ibu. Kayak kita pindah ke sana dulu. Oh, nggak barisan apa-apa. ibu-ibu ya. Ada yang mewakili mau joget nggak di depan ya? Yuk maju yuk yang mau makan joget. Siapa ya? Armada Indonesia Bro. Cerah pun. Yuk kita joget maju Ayo ya sayang ibu-ibu ya. kita ke depan joget ya. SWL Audio Tour. Lintang Asmoro. Asik coy. Siang pantoro ratri Asik. Di depan sini ya. mung eling manise ati setiaku bisa anduweni Mas gorene Mas, gorene monggo Bu di depan sini Bu. Ya, sini, Bu. Ayo monggo monggo monggo. Ya Sulaksmi kita joget di sini Rasa tresno kang liputi lintang bulan dadi sasi ubane datang balik jadi sebayang sebayang asik
badhe pindah. Mas Bagel mas sampeyan ampun kujiwa kula anyaran lagi setino Awan-awan lunga blonjo ning pasar-pasar paing. Perawan rondo kanggoku rapati penting. Naya Semarang gegelan apa anting-anting jak sumelang ya petrang ya pingsane isi jaga dia asik-asik ayo Gumun ya pundi rahayu badhe pindah pundi. jadilah Awas kaplok mancane. Masuk. Kan golek omongan Oweng oweng oweng. iki blonjo napa mbah Jumat. Angel nyadu resor. Ampun gelong sampeyan ampun kujiwa kula rondo anyaran lagi setino Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Oweng-oweng perawan rondo kanggoku ora pati penting. ning Semarang tuku gelang apa anting-anting jak sumelang yo den rada dijamin apa sih Melara situ cetentek. Piye, Bu?